Iki lho mak, enek mie wenu mak udan-udan iki mangane mie godhog. Lah mbok mesen aku mie panggang kok. Terus aku ndinge tuku iki lho mak, usus mak. Biasane iki usus ki ambune suwengak ana kae mergo bumbune ki ra mateng kae. Lah kok iki ki entek setengah to. Amare aku gak akeh-akeh mati nak kolesterol, mak. Ndinge aku mau masalah kolesterol enggak, mak. Lan mbok usus kebo. Nah, ini iki dicampuri karo usus. Pakai sitok. Ngake ben awake. Ini kita mangan mie udan-udan godhog-godhog. Yo enake karek mangan. Nyonya tuan takut. Nah ya. Makanya ya, Pak. Lha iki aku tuku setengah kilo iki. Lah ya entek semene, bentekne to. Gak sih iki potongannya gede-gede tapi renyah ri enak ri. Kok sing ndok iki. Awakmu lemu lho ri.